Sagung para rawuh kakung semau putri, sadèrèngipun kawula ngaturaken Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken wilujeng siang dumateng para sepuh pinasepuh haji sepuh. Ugi boten sufi kawula aturaken salam hormat salam takzim kawula dumateng hamengku wilayah Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah saha perangkatipun. Ugi boten sufi para kadang kinasih kanca-kanca bola panitia aturipun ingkang sampun nderek nyengkuyung adicara wonten siang kalenggahan ingkang kawula tresnani. Langkung-langkung salam hormat salam takzim kawula sak kanca. Dumateng pepundhen kula keluarga ageng Bapak Wasimin keluarga, ugi keluarga besar Bapak Broto Susilo keluarga aturipun wonten siang kalenggahan. Salam sak zelim salam hormat saking kawula sak kanca saking kanca-kanca BAP Production tentunipun wonten siang kalenggahan adicara resepsi pernikahan inggih menika nama bagus Darwis Yuryawan atau Mas Wawan pikantuk Dok Putri Maharani. Donga saha pastu saking kawula sak kanca saking BAP mugi ya pinangaten kekalih anggenipun bangun Bali Wisma. Pikantuk ridhoni Gusti Allah Subhanahu wa taala kedadosan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk keturunan putra putri kang soleh ugi solehah. Sirengan kanca-kanca BAP Production wonten siang kelelahan makaryo sinerengan kanca-kanca tresno nada audio. Tunipun wonten siang kalenggahan dipun siaraken live streaming via channel YouTube saking kanca-kanca Ladomax Media Pro. Ugi ngaturken gunging panuwun dumateng kanca-kanca support saking rencang-rencang kanca-kanca Gasak Pole Music, Rase Music dan juga tim ownernya Bekasi Utara matur thank you, matur sembah nuwun. Jeneng kanca-kanca BAP Production dumugi paripara adicara samangke atur lipur suka parisuka lumantar tembang-tembang campur sari dangdut ugi sanesipun sampun siaga diri cacahe 1 2 3 4 5 4 bidadari cantik spesial buat Anda yang akan memberikan suguhan hiburan pastinya di kesempatan siang hari ini sampai paripurna nanti. Tak urut tak kenal ke siji-siji saka sing paling kanan dhewe. Katur kula suwun jengkaripun artis kang mijil saking tlatah Boyolali nek gak salah. Nimas Ayu Dwi Lestari katur jengkar saking Pelegan Semoga. Yo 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 yo. Ingkang salah sengipun artis kawula ingkang mijil saking tlatah Purwokerto. Lah iki bocah dhewek iki ya. Bocah dhewek iki ya. Jane wong Purwokerto orang apa ora kepenak. Langsung ki mawon jengkaripun Nimas Ayu Ovi Amara. Katur jengkar saking Palegan Semoga. Salah pun artis ini rumahnya enggak jauh-jauh dari Bekesong. Bekesong. Yang punya wilayah dari yang punya kawasan Jati Mulia Bekasi Timur. Hadir Nimas Ayu Vivi Sabila. Semoga katur dengar saking palegahan.
Saklajengipun Sorwati artis keng mijil saking tlatah Purworejo berirama. Kotanya aja berirama, apalagi orangnya. Well. Langsung kipun katur jengang saking Palenggahan monggo nduk Ranti Rahanti semoga. Salajengipun kadang kawula punipun wonten siang kalian kedapuk ngerencangi kawula manduk adicara waden siang kalenggahan monggo kula aturi jengkar saking kalenggahan Lek Bagong Beni yuhu semoga ugi serangan kawula piyambak Dimas Teguh Yoi Aliando kasenguyung konco-konco seniman Bekasi saking Gasak Poli Music Rasi Musik matur thank you tim ownernya Bekasi salam pambuka katur sini dengan konco-konco BAB Production Sugeng Amir Sani.